Nek silet apa? Wes. Seleret ireng. Oh, sing seleret. Nek seleret itu artinya apa? Apik, iki jenenge manuk podang kuning. Regane 5 juta nyang 6 juta. Mahal ya. Sing luwih mahal meneh Wonten napa? saka Sumatera. Sumatera. Murai batu. Murai Kuwi nek batu. dilombake menang teko 23 juta. Ning enek manuk ki sing sekti slulup nang banyu 10 jam ora mati. Apa niku nih? Manuke wong gagah wedi. Manuk wong kokoh wedi. Golek Kuwi manuk jenis sapa? Ya. Warnane? Heh? Warnane? Nek kuwi yo kuwi coklat ora nek selerete. Oh, warnane coklat. Ora, dadi ora mati begitu mentas ya mung kisut, mung ngono. Oh, Ning kuwi isih kalah ampuh Mas Gareng. Manuk napa? Kalah ampuh karo manuk sing iso ambles bumi. Wah, manuk kok ambles bumi iki. Ono. Napa kuwi? Manuke wong duduk sumur. Isih kalah ampuh melih. Karo apa? Manuk anyang-anyangen. Manuk anyang-anyangan iki manuk apa? Mriki enten jenenge manuk ancel galeng. Dadi nang kan galengane mung itik-itik crit, itik-itik crit. Umpama galengane niki kula tak panteng ngecrite tenan ngeten iki. Ketoke malah apik sampean lho karo manuke. aku pengen reti. Ancel galeng wis tak goleki. Apa? Ancel galeng. Manuk ancel galeng. Hei, kowe ra satu apalke. Kok Wes kowe engko pentasne ndi-ndi muni ancel Wis galeng. ora to. ancel galeng. Nuwun sewu Mas Gareng. Dalem. Bocah niki soalé sok anu kliwatan nek ngapalke napa-napa niku nang dalan barang diapalke. Nggih. Engko nek kowe terus mlaku-mlaku ancel galeng. Itik-itik cerit, itik-itik. Ancel galeng, itik-itik cerit. Itik-itik cerit. Ancel Ayo. galeng, ancel galeng. Ah terus kowe engko nek terus ndalah ki pas nuju tindakmu lungamu ki karo Pak Dalang. Mongkane Pak Dalang, "Pak, ayo ancel galeng." Terus piye coba? Pat, aku pengen tumbas. Heh? Pengen tumbas ancel galeng. Apa ndak wektune selak mulur awak dhewe kokean gunem sing tanpa guna panjenengane Bapak panitia yo ngersake rawuhe Mas Gareng. Oh iya. Monggo kepareng diaturake. Mas Gareng daturan jumeneng. Mangga. Klintang-klintang numpak andong betrika.
matur sembah nuwun. Sugeng dalu Mas Gareng. Nggih, wilujeng dalu Mak Cange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek remen, derek bingah. Nggih. Saged setunggal panggung kalih Mak Cange. Wah, matur sembah nuwun. Saderengipun nyuwun pangapunten, pangajap saged damel regeng panggung, namung mbok menawi mangke damel reget panggung nyuwun pangapunten. Mboten panjenengan rawuh menika dikersake bapak-bapak panitia kok. Nggih, wong beteke wong garenge sing urip mung karek niki kok. Nggih mula ya diwet-wet. Iya. Ngono ya mangke. Tumrap kula Majarna niki pun jogan latar omah ngene dhewe piyambak niki pun sanes liya bebrayan. Nggih. Nggih. Oh panjenengan anu to celak dalemipun kalian mriki. Nggih mung ngamen pendak dina asring wonten mriki, Mas. Oh alhamdulillah. Nggih. Iya ya Mak. Riyen garep entuk wong kene ning beda keyakinan. Nggih. Oh. Beda agama maksude. Mboten. Lah kok beda keyakinan? Kula yakin seneng karo wong mriki ora yakin seneng kalih kula ngoten. Oh, dadi ra sida. Oh, bae nyedulur. Nggih, Mas Gareng. Nggih. Wah, jan. Aku ya kaget bareng ana tulisan bintang tamu Gareng. Lho, Angga ki ra wis mati to aku ngono kok. Ana Gareng meneh. Gareng ki saiki pirang-pirang, Mak. Nggih, pirang-pirang. Lah niki sing Gareng pilihan nggih niki. Oh, tegese pilihan pripun? Gareng pilihan niku liyane wis ora enek, maksudnya liyane wis do payu sing ora payu nggih mung niki. Dadi sing katut nggih mung niki, entene nggih niki ngoten. Ampun ngoten. Alah wong nggih. Oh, saestu nggih pun sak gaduk-gaduke kula wong kadewasane nggih nembe kados mekaten Mak Cange. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa. Kang Baku wong jeneng tanggung jawab di napa menika dipun suwuni tulung kalih warga masyarakat wonten ing mriki. Nggih, kangge isen-isen panggung ngoten. Wah, nek isen-isen panggung niku mboten kathah. Sing nami bintang tamu niku beda. Bintang tamu niku spesial kok. Memang diharapkan datang ke panggung karena ada sesuatu yang spesial dari panjenengan. Mula diaturi rawuh mriki menika pancen ya diarep-arep tenan, mboten kok dienggo genep-genep niku mboten. Ha iki sebaku nderek urun donga Mak Cange. Nggih. Mugi hajate warga Gung wonten ing Majarena Sidoarjo Nggih. tansah manggih rahayu wilujeng, boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Bersih desa utawa resik desane, resik jasmanine lan rohanine, bibar ngawontenaken syukuran menika saestu tebih saking sedaya godha pangrencana, caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesah ingkang sarwa keleresan. Majarena nggih menika dados langkung makmur sejahtera malih. Ngoten. Alhamdulillah Kang Baku Majarna dongane setunggal, slamet donya, slamet kubur, slamet akhirat. Allahumma amin. Wah, piyayi mriki ya nyenengke tenan. Nggih. Penonton wayang nyenengke. Nggih, niki lengganan saben taun kok Mak Cange. Saben taun? Nggih, biasane dalange Jawi Wetan kalih Jawi Tengah. Oh, biasane. Nek Jawi Wetan niku biasane Pak Eko. Nggih, Eko Jatisrana. Nggih. Terus nek Jawa Tengah niku Pak Warsena Sleng. Oh, ngaten nggih. Sleng Darjo. Biasane niku. Nggih, saka Lomongso mloncat ngulon setitik niku dalang Bejat Sutresna. Oh, Anjat Sutresna ngantek Bejat Sutresna. Oh, sampean kaget kula kok. Kula niki saestu wah warga masyarakat niki pun remen-remen saestu terbukti niki pagelaran sing paling meriah, paling spektakuler. Tepuk tangan kangge warga masyarakat wonten ing Majarna Sidoarjo, luar biasa. Matur sembah nuwun. Atase dalang kondang ingkang saking Ngayogyakarta saged nglipur warga masyarakat wonten ing mriki. Wah niki nek ora dipinangkani kalih rasa napa tegese persatuan kesatuan warga masyarakate tangeh mokal saged ngrawuhke Pak Sena Nugroho. Lho. Joko Nugroho. Nun. Kula saniki teng mriki niki pun ganti jeneng, pun kleru. Sampeyan dereng rawuh kok wau. Kok iso Joko Nugroho iki mau sing sambutan apa kleru catetane apa piye iki mau? Kita ora tau ora ndek TV apa sing sambutan. Kula niku nganti mak tratap ngonten kaya arep melayu medun gek udu aku ya dalange aku. Iya. Oh ngene jenenge wong ki paribasan mangan wae nganggo kecer, sak lembut-lembute angin mesti nggawa bleduk. Karepe sing dikersake nggih Pak Sena Nugroho ning saka Lomongso piyai ngendika nika kami sotolen.
anu kami sosolen. Nggih, kami sosolen lah nggih niku. Nek sotolen niku Lho kala mangsa kok lho termasuk niki nggih kami sosolen niki wau. Lah nggih. Ora ana menungso kang sampurna niku lak mboten wonten. Mboten wonten leres. Iya, matur suwun, Mbak. Nggih. Kalian dipun sambi Mas Gareng. Napa mboten enten napa-napa kok disambi. Wonten Nawala maksud kula Nawala. Pandemen wayang kulit Sabdatama Wonogiri. Sukses pamumpraja mbangun Desa Majarana Krida bupatine Bapak Joko Sutopo sing dibangun jalan transportasi pendidikan lan ekonomi penanggulangan lumpur waduk Wonogiri. Pak Bupati gandeng staf camat kepala desa rakyat dibangun supaya selamat dunia akhirat. Lakune terusno Mbah Sukino nyuwun gending lelagon kuwi apa kuwi. Mbah Sukino Jawa Dipa asli Wonogiri. Oh iya. Kawiwitan buka saking Gambang. Waduh. Iki mesti piyai budaya iso ngarani buka saka Gambang. Wah, mesti ora-orane ya empu, ya gending ya mak nggih. Nggih pomora minimal kerep ngrungokne kaset ngoten mawon. Nggih mboten kaya kok kerep ngrungokke kaset to. Nek ngrungokke kaset kuwi ya ana sing pendak dina ngrungokke kaset ya ora dong tentang gending ya akeh. Lho pas gending niku ndalah bukane pas Gambang kok. Nggih, kalian nyuwun lagu Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Elisa saking Anton Darto. Oh nggih, matur sembah nuwun. Monggo diaturake alon-alon ya Mak. Iya. Kalih 3 sekawan gangsal 6 7. Lah niki kok ngangge singgetan barang niki. Singget menika ibu pepunden kok nggih. Oh nggih, 8 nggih. Nggih. Nah dipun paringi anu dipun lenggahaken wonten tengah menika supados kawistara. Iya, men cetha dhewe nggih. Karo ben dikancani Mbak Elisa saka kersaning panitia no. Ya, Mbak Elisa. Orkarus Alaso. Ya. Monggo Mbak Elisa anu jumeneng mandhap Mbak Elisa. Ya. Nah, men Sugeng dalu Pak Gareng. Ampun kaget. Ampun kaget. Karang niki pripun bocah blasteran niki. Niki penyanyi napa kondektur Harta Sanjaya niki? Boten. Oh, blasteran toh? Nggih. Oh, kaya Masa tonggo. cantik Oh, kok blasteran. kondektur. Aku cantik kayak gini bukan kondektur, aku sinden. Oh, sinden. Yes. Sinden kok senden piye? Sinden. Inggih. Blasteran. Nggih, blasteran. Wah, kaya ponakan kula niku nggih blasteran. Pundi? Ponakan jenengan? Nggih. Nggih. Bapake Ambon. Nggih. Mboke kepok. Wah, anak-anak Dang goreng. Oh, gedang. Kula dede gedang, kula Blasteran. menungso. Kula menungso. Dede makhluk halus, dede gedang. Tapi menungso biasa. Mudarural. Sumpah mumet tenan kula mah. Mumet niki ning Yojo wis ngentekke dagelan 5 kok. Duet kali niki mulih stroke, mergo gagas omongane niku. Ampun mumet. Nek mumet nyawang kula kudune mboten sios mumet. Kok nyawang ngrungokne wis tambah parah ngeluku kok malah. Ampun dirungokake disawang mawon. Wala kakak-kakake. Blasteran iki asline kan anu pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Nikah? Nikah? Emangnya ini Pak Garengnya jomblo? Maksudnya pepatah lho, pepatah. Oh iya, tidak kenal maka tidak sayang. Gelem kenal disayang tok ora dinikah. Oh iya, gelem. Nama siapa? Kula Elisa Orcarus Alaso Pak Gareng. Elisa bakul wedhus piye? Orcarus. Alon-alon to musuh wong tuwa ki alon-alon. Inje. Elisa Orcarus Alaso. Pripun? Oh. Sinten? Sapa? Lah. Elisa Orcarus Alaso. Walah minyak bulus niku, merek minyak bulus nek teng mriki. Oh, mriki minyak bulus. Anu sa rada maklum iki arep ketoke cetha ning ya rada kupinge semper ya. Oh, kuping semper. Lah wong Semper Elisa ki sikil. Orcarus Alaso kok minyak bulus pripun? Lho mriki iki minyak bulus jenenge Orcarus ngoten iki. Oh, ten mriki. Kok blasteran iki kok ngendi? Ibu bapake sing blasteran. Oh, ibu sama bapak. Nggih. Mbokmu? Lambelu. Kok lambemu piye to cah iki?
Mboten Aku ngangge mu. takon kok malah lagi iki lho, anu penyanyi nungkak kromo iki. Mboten ngangge mu. Lu. Lah ya nek lu ki lak bahasa Indonesia to? Lambelu. Lah ya lambelu ki lak ya lambemu to padha karo. Oh dudu, nek lu bahasane wong Betawi ya lu ki kamu. Tapi nek ning Sulawesi dudu beda ya lambelu daerah. Daerah niku. Daerah. Nggih. Lambelu ki nek cara kene dusun Mas Gareng. Oh, dusun. Daerah Lambelu. lambelu. Nek mriki cangkemmu kok nek mriki kok nggih. Oh, nggih. Mas Gareng kula saking cangkemmu. Ora wis bener lambelu mau bener kuwi mau. Bener lambelu, bener. Lemungal kedah diganti mriki cangkemmu. Ora kene ora enek. Oh, tetep Sing kuwi mau wis transmigrasi, Oh, sampun ganti. Berarti tetep nggih. Lambelu. Oh, tetep nggih lambelu. Bapak saking- lambelu. Mboten simboke lambelu. Oh, mboke lambelu Bapake blasteran. sekon toli-toli. Kok Simboke Lambelu. lambelu. Lah bapake kon Sekon toli-toli. Sekon toli-toli. Kok kaya tau ngerti alamate iki aku. Oh, penate. Wah, Sekon penate. Ten Rika. wi ndi to wi? Sekon toli-toli. Mbok salah siji nek kon-kon nek lili ngono wae lho sing ndi ta? Oh, duduk orang nganggon seko dari toli-toli. Oh, sekon ki dari. Seko toli-toli. Ah. Ya ning nganggo spasi dadi ora gen ora sekon toli-toli. Oh ya, nggak boleh lanjut Pak. Tersinggung aku. Oh, kenapa? Aku Tersinggung dhek soalnya dhek duwe daerah kuwi kok. Lah iya. Oh, kagungan toli-toli daerah toli-toli. Urung kenal to kowe alamate? Kere, kenal nek ndeng kula ngen jenengan wonten toli-toli piyambak. Duwe. Oh. Duwe. Kula dijak ten mriko ben kula ngertos. Arep rono kowe. Lah nggih jelas. Sesuk wae ya ini peteng kok. Oh, nggih. Sok wae. Benjang nggih. Jaja. Lo pengen ngertos toli-toli ini pun panjenengan. Ah, wis gampang kuwi lek goleki gampang sa. Pripun? Anggere ana tugune, ah wis kuwi engko ana to. Oh, patokannya tugu. Heeh ning ora patek jejeg. Oh, Soalnya itu ada usuk- tugu usuk- kayak gitu? Oh, wis usuk kene usuk mangin, dadi rada ndoyong iwo. Oh, kayak menara di Itali, menara Pisa. Oh, ya doyong. Ngimpi apa aku ndek bengi ketemu wong kaya ngene iki. Ampun, mumet. Ora. Nggih. Ora mumet-mumet. Nggih. Oh, dadi sok toli-toli iki daerah ngendi to kuwi? Niku Sulawesi Tengah. Kok kono ya iso meteng? Kok ding? Kok iso duwe anak? Meteng? Lho, suwale wesi, kathoke wesi. Oh, suwal niku ten mriki katok. Suwal ki kathok. Oh, dede suwal tapi sula. Sulawesi. Ayo suwal wesi. Sula. Su S-U-L-A. alon to. Sula. Suwal. Wesi. Lho, lah ya Kuwi kathok nek wesi. sa, kuwi nek menerke wong le omong bolak-balik ngono kuwi. Nggih. Kuwi le ngarani apa? Sulawesi to. Nggih. Ha, Mas Gareng Suwal. Sulawesi. Ha, kuwi saiki nyuwun Mas Gareng cangkeme kon malih. Oh, Mas cangkeme diwalik. Wah, jan iki wis karo dalange ya klop iki. Dagelan kok terus cangkeme pindah ning cengel iki apa ya enek. Ndalu oplak-apluk. Sulawesi. Nggih. Sulawesi piye sowan ana Majarna Sidarjo. Oh, gelar remen sange. Remen. Remen sanget nggih Remen. kula sowan wonten one negeri. Kok luar negeri? One negeri ini Kok iso- tanpa paspor ya. Tekan one negeri tanpa paspor iki ya ning kene iki. Kok luar negeri kene iki jek Indonesia kok luar negeri Iya, piye? one negeri. Mo- One negeri. Wargri. Wonogiri. Wonogiri. Jan. Iya, one negeri. Wonogiri kok iso wargri. Ilatmu ki jane cawang ngono apa piye to jane? Lah artine apa diliki? Oh. Kaya ilat kadal lho. Wonogiri kok iso wargri. Nggih, one negeri niki wau nggih patos chicken noodle. Chicken noodle ya apa? Chicken noodle. Chicken noodle ya apa? Mie ayam. Oh, lah kowe ora mampir warung kono. Nggih, mampir. Nggon wonten Kentucky. mriki. Oh, Kentucky.
Kentucky. Oh, Kentucky, duduk Kentucky. Mbok wong bakule tawane Mas Kentucky ngono kok ngertiku ya Kentucky. Oh, tulisannya nek ten mriki Kentucky, tapi nek bahasa Inggris kuwi you bacanya jadi Kentucky. Oh, nek ku dadi iya. Yo aku ya little kok nek bahasa Inggris ora paham. Little body. Little body. Iya, silit gatel klebon wedi. Oh. Gatel. Nggih. Wah, ya. Sulawesi. Gulung-gulung tenanan kuwi nganti klebon wedi. Nggih. Nggih, derek mangayu bagyo nggih Pak Gareng. Iya. Dan kalau wingi wonten apa mainan anak, dolanan acara dolanan anak. Ketok ya Surabadok iki. Ya badok no. Iki kok tetep entuk ya. Tetep entuk nggawa mulih kok ya entuk. Nggih. Nah, ning adahe ditinggal. Oh, ditinggal. Sadurunge ditinggal wis entek kok engko sak wadahe. Ya. Nggih, Pak Gareng. Nggih. Wah, jan isih kuliah, Nduk. Sampun pangestunipun sampun lulus. Pangestunipun sampun lulus. Sampun lulus. Nika elek-elek arepa kaya ngoten luluse ya ora baen-baen. S2 psikologi. Weh, lho. Nggih, psikologi, kula. Psikologi kok nyinden? Ha niku mang takoni dhewe niku. Riyen S1 nipun medhet pedalangan. S1 malah dia pedalangan. Nggih, S1 pedalangan isi Jogja. Isi Ngayogyakarta. Pedalanang apa pedal wedok? Heh, pedalangan, duduk pedalanan. Oh, pedalangan. Kuwi S1-ne. Injih. Terus S2-ne? Mendet psikologi soalnya dari dalang mumet ndase. Terus tapenake dhewe ya jiwaku ning kon psikologi saiki ya rada mari tapi ya tetep petok. Iya. Psikologi mula wong ya kok rada ngene-ngene iki. Jenenge psikologi wong kudu ngerti kok. Nggih. Iya. Sukses ya untuk karirnya. Sapa mau Elisa Harus Alaso. Harus Salaso. Elisa lu Salaso ya. Salaso. Arsarus. Kok kleru Pithecanthropus. Oh, ora aku manusia purba kuwi. Iya. Nggih, iso nembang. Oh, pinter kok. Setetek sakit. Sekedhik. Setitik. Sekedik sakit. Wis rada Nek bener. wis suwe ta nduk ning Jawa ning Ayogja wis suwe. Injih sempon niku wonten Sempon. pedalangan niku sampun dangu nggih 4 tahun S1. Terus lanjut S2 2 tahun mengke lanjut S3 mugi-mugi. Mula kok mbok iso nembang tembang-tembang Jawa iso ya. Nggih saged Ya, kula gitu. remen sanget. Remen sanget niku nembang-nembang niku basa Jawa sanget sen remen. Remen. Nah, aja damen sanget, remen ya. Damen kene lagi butuh kok damen. Remen Oh sanget. benten. Damen niku napa? Damen kuwi wit pari. Oh, pari sanget. Oh benten. Remen. Remen. Nek sempon ki njati rono-rono kuwi sempon. Sempon. Sampun kok sempon. Sempon ayam. Sempol ya. Beda. Nggih, kula nembang napa? Nembang apa? Pamundutan. Nggih, nembang. Ya, podang kuning. Iki permanukan. Oh, manuk. Ya podang kuning ki manuk sing wernane kuning slarete ireng. Kuwi regane 5 yuta nyang 7 yuta. Sa? Nggih. Kaya kleru meneh tak ajar kowe. Mbok wete. Tapi pun Iki kleru e. kleru pripun, Mak? Ben wis aku disurai wong pirang-pirang. Ora ana cakepane muni sleret kuning ki muni silet kuning. Sadurunge kewirangan belajar muni sleret kuning sik. Selet. Sleret kuning. Selet kuning. Alon-alon to. Seleret. Sleret kuning. Seleret kuning. Seleret ireng. Ireng, selete ireng. Lah iya diteres dadi kuning neh ngono. Oh nggih. Sleret. Seleret ireng. Seleret ireng. Nah, aja silet ireng ya. Yo, selale krungu yen ya. Nek silet apa? Wes. Sleret ireng. Oh, sing seleret. Nek seleret itu artinya apa? Sleret kuwi kaya ya iki, kaya garis. Oh, garis. Ya, kaya garis. Jadi
manuke kuwi wulune kuning, Tapi ana garise ireng. ana garise ireng. Oh iya iya. Iki jenenge Apik ya. Apik, iki jenenge manuk Podang podang kuning. kuning. Regane 5 juta nyang 6 juta. Mahal ya. Sing luwih mahal meneh Wonten napa? saka Sumatera. Sumatera. Murai batu. Murai Kuwi nek batu. dilombake menang teko 23 juta. Wah. Ning enek manuk ki sing sekti slulup nang banyu 10 jam ora mati. Apa niku nih? Manuke wong gagah wedi. Manuk wong kokoh wedi. Golek Kuwi wedi. manuk jenis sapa? Ya. Warnane? Heh? Warnane? Nek kuwi coklat ora nek slerete. Oh, warnane coklat. Ora, dadi ora mati begitu mentas ya mung kisut, mung ngono. Oh, Ning kuwi isih kalah ampuh Mas Gareng. Napa? Kalah ampuh karo manuk sing iso ambles bumi. Wah, iki manuk kok ambles bumi iki. Ono. Napa Wah. kuwi? Manuke wong duduk sumur. Isih kalah ampuh melih. Karo apa? Manuk anyang-anyangen. Manuk anyang-anyangan iki manuk apa? Mriki enten jenenge manuk ancel galeng. Dadi nek enten galengan iki mung itik-itik crit. Umpama galengane niki kula tak panteng cerite tenan ngene. Ketoke malah apik sampean lho karo manuke. aku pengen reti. Ancel galeng wis tak goleki. Apa? Ancel galeng. Manuk ancel Wis. galeng. Hei, kowe ra satu apalke. Kok Wes kowe engko pentas nang ndi-ndi muni ancel Wis gaya. ae to. kan aku apalnya bodang kuning terus ben ono variasine aku pengen sing ancel galeng. Kok kowe mandek kok nggon sleret ireng kuwi aja nggon ancel galeng ya. Oh, dede beda. Kowe nggon silet ireng kowe wis parah kok teko ancel galeng. Ancel Ayo. galeng. Nuwun sewu Mas Gareng. Dalem. Bocah niki soalé sok anu kliwatan nek ngapalke napa-napa niku nang dalan barang diapalke. Nggih. Engko nek kowe terus mlaku-mlaku ancel galeng. Itik-itik cerit itik-itik. Ancel galeng itik-itik cerit. Itik-itik cerit. Ancel Ayo. galeng, ancel galeng. Ah terus kowe engko nek terus ndalaki pas nuju tindakmu lungamu ki karo Pak Dalang. Mongkane Pak Dalang, "Pak, ayo ancel galeng." Terus piye coba? Pat, aku pengen tumbas. Heh? Pengen tumbas ancel galeng. Wong iki jane nek bocahe gelem takon lunga, takon lunga. Ono, kowe anu berkarir sendiri. Ning bocah iki ora gelem Mas Gareng, mboten gelem niku. Mboten Nggak gelem mau, ditinggal saya niki. tetep Nderek Pak Seno, dadine kalau ngomong karo anak kula malah kudu trateni iki. Iya. Tuku topi nang mall ngonten iku kula njajal ora sedenge ndung bengok saka wadokan. Ora sedeng, Pak, gedhe ndasmu. Ya kedendasmu karo topine. Wes. Mustaka. Ya mustaka Nek deh. dalang ki mustaka, nek Nggih. dagelan sirah. Nek pitik ndas. Iki dalang dudu pitik. Oh ya, mustaka. Sirah. Wis Nah. kebacut. Topi sirahmu. Wis kebacut do krungu wis. Iso ngoten tur bengok ngeten iki mesti nggih. Bengok, maka kula lungane ditutke panitia wayangan Lah iki pirang-pirang. wah iki iso nek ndek bojo malam pertama mriki yo bengok. Enak tenan. Mesti ya ngono iki. Ya kuwi nganu ra iso diganti wis iso ngono kuwi. Suarane volumene semono kuwi ne. Dialek ciri khas. Dialek, yo. Iya. Boten saged kendinipun. Ah? Boten saged digantinipun. Ora iso diganti. Nggih. Nah, iya. Nah, iki ora nek anu napa anu sing baut-baut sing iso nggih ganti suarane ngoten ta niki. Mboten iso wis. Niku pokoke ya ngenten niku. Iya. Wis malah dadekke rezekimu kok, Nduk. Wah. Tenan malah kondang. Ya, nembang. Nggih. Ancel galeng anu podang kuning. Aku lan dereng belajar tembang ancel galeng. Podang kuning. Wah. Podang kuning. Nggih, podang kuning kula belajare. Iya. Iya, San. Nadyan wujud temong peksi agawe talining prangta. Ning nek nembang kok sae nggih, Mak nggih. Angge niku, kula niku eleng ngajari ya nganggo anu ngelmu tenan dadine wis ora. Iya. Kula niku ngajari dheke nganti tak iwangi lara lho. Oh, Bapak kenapa, Pak? Kula le mangsuli niku nek cara wong tuwa to nek cara ya jari kok rek lara rak ngarani bapak teleke putih. Lah kok dingguru sapa-sapa? Anggere ana wong sinden masuk angin, telekmu putih ya. Pegareng teleke putih ora? Ra mesti.
Ora tapi raine putih. Kenapa kok raine dine putih? Lho, wong ra sombong ki ngene iki. Oh ngono. Dadi raiku tak blok ngene gen ra ketok asline ketampananku. Oh asline tampan. Lho, kowe nyawang. Malah dielek-elekake. Lho, kowe nyawang mergo iki kok. Nek nyawangku nek ora tak pupuri ngene iki. Mutah kowe. Ganteng. Ganteng bagus. Yes, engko tak WA. Oh, untung kok nembangmu kuwi wis iso apik ora kenggo karo dialekmu. Peten. Agawe tali ning apa mau? Brantong. Coba ijik medhok kaya logatmu kono lak bahaya. Agawe tali ning brantong. Niku nek kula nempang niku kados kula rem cakrem. Nek mboten direm mboten sakit. Niku direm riyen lagi nempang. Oh, ngeten. Dadone nggih kula kalih ngampet-ngampet jane nggih pengen agawe ngaten niku tapi kula rem-rem ngaten niku. Nganggo rem barang, mula ketok kampas kopinge barang ya. Alus manis tur merak ati golek isi podang kuning ipo bunga henga nyanding bisa dadi tombo ya ayo Mbak Elisa no monggo esuk awan ning omah wis ora kerasa luyuran aku golek sing tak sayang kekancangan kangen-kangenku golek ora krasa esuk nganti wengi neman yen
Iring. Ya, pada. Sesa. Nggih. Wis diajari bola bali to. Nggih, Pak. Nek wis nganggo busana Jawa kuwi sing halus. Nah. Sampun Nggih. matur nuwun ki lho. Sabat matur nuwun. Aku ora kaya Enak, bakul Pak. ning pasar kae to. Nek niki iki nek ngomongin lulusan S2 kula ora yakin. Ora yakin. Niki lulusan sing patut ngeten niki STM. KSTM. STM. Sekolah Tunggu Manuk. Dadi Sekolah Tunggu Manuk. Hubungane napa sekolah Tunggu Manuk karo Lah bengok-bengok? suarane lak bengak-bengok lu nang gusai manuk niku. Oh, teng sawah niku to. Nah. Oh. Ya Ming tenan. Traan apa tata kramane durung jangkep. Nggih. Nggih, Kula biasane nek ngomongi apa basa kramane ngendika Matur. matur niku jauh-jauh. Adoh. Dadose nggih. Weh, das pundi keparipun? Oh, ngaten dadi niku. neng kono ki kaya dene ado nek dadi Nggih. neng gunung-gunung. Rumahe jauh-jauh. Rumahe ado. Tanggane. Woi, saka ngendi? Ngono ta? Ngenduwi. Saka toli. Ya ora ngono banget. Kene iki ya nek kok sing klino omong ado ngoten niku nggih enten. Oh, ten mriki Tukang nggih sami. bakul obat nika lho. Nggih. Ngomongnya kok kadoan. Pripun? Batu mobat kadas, bat kudes, batu roek. Apa kenapa? Batu rek nika lho, batu rek. Turuwek. Iya, niku nek teng pasar ya sok nemoni ngonten niku kok panjenengan iya. Pancen ya bener. Le ora penak sing kari dhewe kuwi mau nok. Iya. Baturuwek. Aja dapalke. Wis, iki anggere nek barang anu mesti dihafalke terus kok. Nggih sini kan pengetahuan Wah, baru. wong ini wong koclok tenanane iki kok. Koclok napa Koclok iki koclok? pinter. Ya pancen kok. Elisa koclok. Ya pancen koclok banget. Tegese Elisa pinter. Elisa koclok Wis, banget tenan. yo. Wong gampang dihapusi tenan. Makasih ya Pak. Iya, Aku cah pancene koclok lho. Dieling-eling lho. Dieling-eling. Kula koclok. Koclok iki pinter. Nggih. Iki Mas, sampean ngajari ngono iki sesuk nyembere nang aku. Nggih, Pak Seno niku nggih koclok banget. Kula seneng dalang niku kudu mikir macam-macam, misi mikir wiyaga, mikir wayang, mikir lakon. Niku koclok banget niku. Kepintaran itu harus Iki koclok. aku nesune ora karo Elisa lho ya. Muringe karo sampean lho iki. Aku sampean ngajari elek. Nggih? Koclok ki ora pinter. Kowe aja manut lambene kae. Salah. Koclok ki padha karo wong kurang apa ya? Kurang waras rada miring. Oh, edan. Dalangku ora edan lho. Aku ya ora edan. Kok mau padake edan? Modar ora. Sing ngomong edan iki sapa? Lah, koclok edan. Mau le ngomong aku kon koclok. Mune ku mau koclok apa edan? Le ngomong koclok Lah. adalah pinter. Lah iya. Terus aku wes sombong Elisa koclok, dalange ya koclok. Apa? Berarti sama dengan Elisa edan, dalange edan. Mune ku koclok ora edan. Oh. Salah ya. Salah. Berarti aku sing salah mengaplikasikannya. Oh, kandhani koclok kok ngeyel. Piye tuh, Pak? Wah, silaka iki. Wis pokoke anggere entuk manuk beo iki pokoke tergantung pertama kali kita melatih bagaimana. Iki tenan. Lah iki tak latih apik-apik bareng tekan kene kawor sampean dadi iki sesuk imbase teng kula mesti yakin. Iya. Aja lho, aja Sing nek. kuwi ora entuk diucapke ya. Berarti salah toh? Salah. Tenan lho. Tenan. Mengko aku nek ngonekke dukuh barang koclok piye? Wis malah mbok bolan Kan baleni. ora pareng. Ora pareng kok Padahal pareng. karepku pinter. Ya. Pinter. Pinter maksudnya. Pinter iki ya apa pinter. jawane? Pinter kuwi pinter. Pinter di bahasa Indonesia pintar. Bahasa Jawane? Pinter ki ya pinter. Oh nggih, lantip. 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 Sing lantik Wasis. wasis. Nah, lu nek basa Jawa ora patek angel, sing angel ki bahasa Indonesia. Oh, malah angel bahasa Angel Indonesia. wong Merken, aku karo saya kuwi bedone adoh kok. aku karo saya. Beda. Loh, podo. Ah, Adalah ini aku beda. saya. Aku. Ai. Aku adalah gareng. Lho, ki Kamu, nek aku. iya. Terus kalau saya? Ya karepmu, wis apa ora mudeng ora urusan. Ah, iki Kalau ora aku? Aku mikir uripku dhewe kok. Kalau aku? Aku adalah gareng. Kalau saya? Lah karepmu kowe iki sapa? Kowe mu kok omah ki anake sapa? Aku ya iso. Piye? Ana bedane kue karo panjenengan. Bedane
Ya padha. Ya padha. Kowe Kowe basa ngoko. Ngoko. Panjenengan basa krama. Krama. Wis. Terus iki blonge ngendi? Ya ora ono. Gak ngeblong Ya ngoblong. ora ono. Bedhane Elisa sok ora ketemu ngakal. Ya bedane karo panjenengan ya ora ana ya. Tenan ben. Padha wae. Ning aja nguneki kocluk lho Sira. Mboten. Wis aja wis iki dibuang sing. Koclok ki basa ngoko ta? Heeh. Kramane koclok apa? Kramane modar ora kowe. Bocah iki nek bocah lanang Koclok takono sing ngarani kocluk pertama kuwi. Ya. piye? Wis jare ngajari. Heeh. Koclok basa ngoko. Ngoko. Kramane koclok apa? Wicaksana. Dadi Pak Dalang ki asline wicaksana. Wah pancen njaluk dikerocok bendu tenan kok. Wicaksana. Pak Dalang wicaksana. Wis sing khusus kocluk iki pokok ilang ana ya. Oh iya. Iki carane ngresiki ngendi piye? Carane mbusak nyetip nang ngendi? Ya tak setipe dhewe kok kowe eling Aja nyetip. dieling-eling ya. Nggon Iya. kocluk iki aja mbok eling-eling. Iya, ora. Iling-iling wae nggon ancel galenge mau ya. Ya, manuk ancel galeng. Bari nang ancel galang meneh. Iya. Ancel galeng kuwi ora koclok to? Ora. Penak kok kocluk. Esuk nek medun wayangan ora itik-itik crit ngono lho sagah aku. Apa itik-itik cerit Kuwi ancel? ancel galang kuwi mau. Oh iya, ancel galeng itik-itik cerit. Itik-itik cerit ancel galeng. Ancel galeng. Ancel galeng. Ayo. Iki jangan nek arep mulih tak penging mergane ben belajar Jawa malah diblasuk-blasuk kene kene. Pokoke kowe entuk bali ning toli-toline nek wis fasih basa Jawa ya, Nggih. wis paham. Nggih. Dadi ben ora salah pinaham. Nggih. Ya. Wah, jane lak tenan. Menika pamundutan saking Mbah Sukina. Mbah Sukina. Enten Dipun kuwi apa kuwi, Mbak? Monggo dipun kuraken kemawon bareng. Ya, Nggih. Elisa jek nang kono ya, no. ya ning kene, ning kene, ning kene. Kancane Mas Gareng, Nggih. ya. Kene. Saking Mbah Sukina Poh Gedhe RT 2. Oh iya. Diaturake. Apa kudu anu buka gambang? Oh ya buka sing maton wae apa bukane biasane? Ya. Monggo diaturake ya.
lagu pitutur apik lho iki mau no. Iya, ya bener. Lagune karyane Yang Cakrawarsita. Wo iya. Nek Jawa Tengah kagungan Ki Nartasabda, nek Ngayogyakarta kagungan Ki Cakrawarsita. Wo iya. Kabeh wis kondur nang Kasedan Jati mingkari tinggalane panjenengane ya kuwi wujude tembang-tembang kaya iku ya apa kuwi iki mau. Oh iya. Apik ya Mak iya. Ayo Tin diwangi Tin. Ya mudhun. Monggo Mbak Tatin. Nah, iki. Ya. Atas-atas lho Mas Gareng, Pak Gareng kalih niki sinden. Lah wis mbrakoti wong apa piye kok atos-atos iki? Nggih, bahaya niki galak, rada galak. Oh, galak. Tapi rada budek. Rada apa? Bodek. Bodek ya apa? Bodek, boten niki. Bodek ki ra krungu, budek. Budek. Budek, ora bodek. Nek bodek ki obat ngelu. Botrek. Nggih, enten apa? Oh, parkir. Niki kula kan dagel napa kan parkir? Kan mindah mobil. Maaf niki, nggih. Mbok diwaca dhewe ora iso. Nyuwun kawigatosanipun. Nggih. Mobil APV AG 1274 YD mohon digeser ya. Digeser ki piye? Dipindah. Nek digeser ya nyuruh ngene, isone maju mundur. Mohon supire mlebu terus nyetater terus ngetretke terus mindah montore. Rasa esmosi. Ora esmosi kudu cetha nek ngomong karo kowe iki. APV AG 1274 YD. Hitungan ketiga tidak segera dipindah mobil dinyatakan hangus. Kaya Dorpres wae. Kaya mobil ping mindang anu kok ngilangke mobil ora. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas Gareng. Derek kenal asmane Mbak sinten? Kula asmane Pun Mari. Lah sesek napase? Pun Mari. Lali pere? Pun Mari. Nama. Nama? Oh nggih. Ya, nama siapa? Nama saya Gareng Tralala. Nah, bingung kan? Kuwi merekku. Jenengmu. Jenengku? Ya. Arep kenalan. Salaman sih. Ya. Tatin. Tatin daleme ndi? Daleme ra tak gawa. Alamat. Alamate Sentolo. Sentolo iki ngendi? Kono ae. Oh, alah Sentolo. Kulon Progo. Lah iya numpake bis saka kono terus rono ngono. Sentolo Kulon Progo. Nggih. Statuse wis garwa, wis putra apa? Lah ngopo tekan-tekan arek ngopo? Lho, gen kenal. Nek wis ndek bojo ngopo? Ya wis. Nek urung? Nek urung? Ya golek. Mbok golekke. Goleke kene golek dhewe angel kok golekne. Wong kono golek dhewe mau beda keyakinan ngono kok. Iya. Mbak Tatin. Nggih. Oh, Mbak Tatin. Mbak Tatin. Dari mana? Dari Santolo. Santolo kuwi konggone Sontoloyo. Sontolo, Ora wis iku malah klebon anyar neh iki. Sentolo. Mandek Sentolo wae. Kulon Progo. Nah, iki malah sing nyuci malah kok kangelan iki kok. Mbak Tatin, Nggih. ngaturke tembang apa? Lah napa? Kowe kudu halus, kudu sing baik. Nek ketus, kuwi yo ketus. Kuwi nek ketus. Kowe iki Kowe iki ngomong apa? Kowe iki kok Sa. Wong Mas Gareng ki apik-apik kok tok arani kentrus to. Ketus ki piye ning ngomong? Ning ngomong ketus ki lho, ketus ki. Atos. Ketus. Atos. Heeh, kudu lembut sing baik disayang. Ora nek saringane kok. Endi saringane? Tak lembutke. Kok saringan iki sing bodhek sapa? Disayang. Piye? Disayang. Tatin, sayang yang menggemaskan ngono. Bukan muhrim kok nyayangi piye? Oh, ora maksudnya sebutan. Coba, engko ben diapiki kok. Bocah ini ndi to? Rene to, Rene. Lah wong ora ngamatke arek omong enak. Diajari. Tatin yang menggemaskan. Tak Aku harus idoni ngomong melonjak basa ini. Jawa tapi aku ya bingung. Nah. Baleni, tatin yang menggemaskan. Tatin yang menggemaskan.
Kowe ning ngendi tinggale? Lah matamu ra ngerti nang kene no kok iso nang ngendi lho. Tinggale ning ngendi? Takonmu iki. Tinggale ning ngendi? Tinggale nang ngendi? Tinggal piye to? Tinggal piye to? Tinggale omahe. Omahe. Omah endi? Omah ngendi? Omah kok dadi aku ta sing mumet? Wis kowe tekono dhewe wae, tekono dhewe. Wis Lah takono. kan aku mendekatkanmu Ya, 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 pada ya, Mbak ya. Tatin. Nek Lisa aku wis kenal ya. Cahayu. Nggih pripun Kang Mas? Bener daleme Sentolo. Nggih. Oh iya, oh Gini ngono to. kan ngono lho maksudnya nih. Jadi iki dengan harus dengan kelembutan. Kelembutan. Oh iya iya. Kasih sayang. Kasih sayang. Kira marep nembangke apa Cahasu? Kok casu? Wong Jawa ki nek ayu banget iki azu. Dadi kanggo saringan. Cahasu ngono. Tapi asu ngertiku ki anjing ya kirek. Mboke kirek kuwi asu. Berarti nek kowe ngomong asu ning Patatin kowe padha karo mandake Patatin karo kirek karo mboke kirek. Ora asu ki dudu. Dudu. Azu. Azu. Nah, ayu banget dadi azu. Oh. Kok iso Ayu Anek- banget iki azu. Nek kaya ngene kirek pra tak rica-rica dhewe iki kok senengane. Cahayu. Arep nembang apa? Nembang apa? Apike nembang apa? Apa apik? Apikne bobok. Kok arep bubuk lho. Banjur nyang-nyangane bubuk ora. Kok rasa kedep-kedep ngapa to? Eh, Nek omongan mbok ngematke sing ngene rasa ngene-ngene. lho gareng ki motone kira. Apa kira? Lho, aku nyawang apa? Yang mripat. Ah, salah. Lah apa? Sing tak sawang irung, gareng matane kira. Aku nyawang apa? Irung. Salah. Lah apa? Sing tak sawang lambe, Oh, lambe. gareng matane. Kera. Aku nyawang apa? Lambe. Dudu. Lah apa? Sing tak sawang gulu, gareng matane. Kera. Aku nyawang apa? Aku Dodo. nyawang apa? Dodo. Betul. Lah, kira kira. Jalan dodo kok ora kira. Lah terus mari yuk tekan kono mari. Ora. Kuwi nek entuk dodo matane pener. Bener kok. Soalnya kan nyawangku terus loro ngiwanengen dadi pas. Karepe tekan Dadi kono pas kono ki ora kira aku. ora kira. Wong iso lho pas lho tutup ketel lho. Ana tutup ketele. Alah wis. Ku mbok nggo paitan ning kono kok malah nek dukani karo Pak Engko. Mboten ya. Kok terus nawani Pak purun tutup ketel ngono kok malah bahaya. Wongane kok tutup ketel. Woi. Apa tuh? Ngapa? Karo wong nakoke. Jane iki sindan pemanol pasar Darjo to iki. Sampeyan ampun sembrono niku. Pripun Pak? Niku teng rombongan kula niku anu galine sinden nggih niku. Lho, bukan mateni wong iki. Mboten, dadi sinden maju kaya Elisa, terus liyane niku nek entuk saweran mesti Pajek. dheke 50. Oh. Gento niku hati-hati. Dadi tukang adol. Wah, niku adol. niku sing lanang niku nganti kuru banget. Nek metu saka omah ming ndas tok niku. Pengen dadi ndas tok. Hah? Pengen dadi ndas tok. Ora, wis cukup lanang kamu kae wae. Aja menyakiti orang lain ya. Iya. Wah, jame apik. Kaya jam yoga. Jam yoga. Ngapa lho, ora duwe ta? Jam kudune tulisane lah ya Alba apa Seiko. Lah iki apa? Karsono. Jam kok tulisane Aku Karsono. selama iki ra ngerti nek jenenge Karsono. Jamnya tulisane Karsono. Apa bener Karsono ta, Sa? Lho, wacanen udu ta? Duduk. Gareng matane. Kero. Ngeyel. Coba. boleh pembenaran. Coba Tin. Lekon maca jamu templekno dodo sapa? Engko rak matane bener. Piye? Bener ora? Es usu. Ora ngarepe ya Iki ra ono es ya. Ya neng kono dadine Sukarsono. Dadi suka. Alon-alon to wong lagi arep diblongke kok. Iya. Arep nyekar napa Mbak Tatin? Nyekar ki mayite sapa? Lah iki Nembang. Oh iya nembang. Nembang kok nyekar. Iya. Nembang. nembang anten pamundutan apa, Pak? Iki pamundutan mau puyapa kuwi karo sing nyuwun podang kuning wis diaturake. Ya. Wis areng lipur warga masyarakat Majarena kanthi tembangmu apa? Tembangmu wae sing kowe Oke. apal. Ya. Arep nembang apik-apik nek ora apal ya malah dadi ra kepenak. Sing apal atau sing kompak wis kuwi mesti penake. Nah, pokoke anggere apal kompak mesti penak. Rung mesti ya. Lho, Yo,
Lah iya. Lali janjine. Kali janjine. Iya. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak jajan sate asu. Lah piye? Kowe ngajak ning Tawang Mangu. Lah iya teko Tawang Mangu terus jajan sate asu. Mangkeloni. Piye to? Lah piye? Piye sah? Mangkel aku mangkel. Lah ya mangkel mergo gak dikeloni kuwi. Alasane mikirku. Gareng matane. Oke. Ra ono hubungane karo-karo. Su. Yo. Bawani sik. Nggih, enter bawane ta. Ya, Nduk. Tatin, Ndek Tatin. Nggih. Dina Minggu kang tak anti tinamuni Mas, mangga. Aku wis ora Joketmu dipaske. Tibane ora pas ngarep ngono kuwi. Oh, salah. Dipaske pas. Lah ra genepno, mau bar ngene, mosok yo ngene dhewe. Ah, wis soalé kulino. Ketukane. Anu pikiranmu wis kebak ancel galeng kuwi mau apa. Oh iya iki. Dadi mandeke mengarep trit ngono. ora jane niku Ancel apa Galing. to manuk napa jane? Jane manuk apa? Lakon sing ngomong kuwi aku ya urung tau weruh. Aku ra dong tenan lho. Aku tak kirimi gambare. Engko. Ana gambare to? Wis pokoke engko WA aku lebokne WA-mu aku tak kirimi gambare. Ning Google ana ra? Hah? Ning Google ana ra? Tak ketik ya. Ancel Galing ngono. ana. Ora. Ora enak. Engko malah metune merpati engko malah aja. Ya, mangga. Yuk. Janjane kowe Atiku
ati mundur engko ngene. Nah, ndang ngono ndang diundurke. Oh, cepet. Gen ora kaya apa mau? Apa Ancel Galeng. Langsung tanggap dhek wis. Asale wis di memorine ditulisi Ancel Galeng. Iya wis ben ora. Sesuk nek bali ning Sulawesi ora goleki manuk kuwi lho, ora ana ning kono. Mboten nonton Ancel Galeng. Ning Anoa. Nggih, Anoa, tapi niku dene manuk. Niku kados ngaten iki. Maksudnya piye? Anwar ada tidak. Oh iya. Apa? Aku mbok padake apa? Anoa. Manuk to kuwi? Oh, manuk. Manuk ya bener manuk sing bagus banget kuwi Anoa. Oh. Sing cakep kaya podang kuning. Anoa iki bagus. Iya. Pak Dalang? Pak Dalang ora patiyo Anoa. Sing Anoa Pak Gareng. Piye ngapa? Asline Anoa iki apa to? Lah mbak kowe ora ngerti aku duweng kono kok teko aku lho. Anoa kuwi bagus banget, larang banget weh larang saka podang kuning karo Ancel Galeng. Aja ngapusi. Heeh. Aja ngapusi. Ora mboten. Anoa iki apa? Anoa bagus banget. Kok tak kei ngerti asline Ancel Galeng ki apa? Yang kok ijolan ya. Ah. Aku ngandani Anoa, kowe ngandani Ancel Galeng. Anoa ki apa sih? Mengko esuk aku pengen ngerti Ancel Galeng soalé. Jalukku saiki nek esuk keturon aku. Emoh, ya saiki kudu duwe Ancel Galeng sithik lagi tak andani Anoa. Ancel Galeng kaya ngapa? Urung pengen ngancel, urung pengen neng galengan kok maksudnya kok. Urung pengen neng galengan kok. Ayo tutuke sik, tutuke sik. Iya. Dirampungke sik. Yuk. Janjane kowe matur sembah nuwun Matur Mbak suwun, Tatin. Mbak Tatin. Mbak Tatin. Lestari. Mbak Tatin saka Sondok Soloyo Lestari Sentolo. Handayani Sentolo. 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 Sentolo yo iku we. Sentolo menika laladan Ayodya Kulon Praga sak kulon Kaus. Nggih. Ngopo? Lho. Iki Lho, mau terus sing jenenge pesawate nyamber to terusan. Ayo tuh iki mau ancel lorong-orong. Oh Anceli macam-macam. Nyamber ndas iya. Ki mau jane ana sing nyuwun Mbak Tatin nyekar sesideman. Oh, saka PWKS Wonogiri, Badak Family. Oh iya, monggo dijoli. Karo iki ana pamundutan no, iki malah aneh iki nyuwun lagu selamat ulang tahun. Kagem Mbak Khila yang usianya 5 tahun. Oh iya. Selamat ulang tahun lagune piye? Iso gamelan anu apa jenenge iki basa Inggris. Oh, sing endi? Hai bedese turu. Happy birthday, Pak. Happy birthday. Happy birthday, Oh, Pak. ah, biasa Birthday. Happy birthday. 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 Nah, kula soalé tau turu ning kursi niku cilik-cilik do nyanyi pas ulang tahun mulai kula kae bedese turu. Oh, kayak ning kene basa Jawane kae bedese. Nah, lagu barat niku, Pak. Kae bedese. Ora iso lagu Ya. barat. Ya sak larapan no iki gandeng bocah 5 tahun. Diaturke dikurke wae. Sik, lah putrane ndi iki bocahe ndi iki, Lah Mbok? niki wonten sing anu. Nami Ndi? nipun sinten? Sing ulang tahun tindak panggung kene diulang tahun wong sak kampung lho iki. Mbak Khila. Mbak Iya, Khila. iya. Mbak Kila napa Mbak Kilap? Mbak Kila. Mbak Ndi? Khila. Ya tindak panggung rene wong diulang tahun kok ndi-ndi. Pundi Mbak Khila? Nah, Mbak Kila, yo selak punjul 6 tahun lho. Wis bobok kaya. Oh. Ha iya. Ya ora apa-apa. Men anu sing sepuh men bombong penggalihe no. Nggih, Ya nggih, muga-muga dadi bocah sing ngerti karo seni ya, Mak. Iya, Amin. untung ajabe awake dhewe ming kaya ngono kuwi. Ya, monggo, Mas. Salarapan mawon Kak supados lega penggalipun. Ya, monggo. Mbak Kila asmane. Happy birthday Khila. Happy birthday Khila. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
ulang tahun Adik Gila. Niku wau jenenge Mars ulang tahun. Nggih. Semoga Adik Gila bisa jadi generasi berikut yang cinta budaya. Amin. Ulang Mars tahun. kok ulang tahun. Mars ulang tahun. Nek gawe ukara ya aneh. Mars kok ulang tahun. Ya ora apa-apa. Soalnya suasanane ya kaya Mars. Ayo dipaske karo ulang tahunnya Dek Gila. Ya. Terus jan apik ulang tahun malah nanggap dhewe no apik jan. Oh, saya sanget nggih. Ayo gek dadi saka kene rasah mulih bablas sesuk rono. Nah, sampean iki ya aneh-aneh. Ya. Monggo tak ijoli no. Ya, sesideman. Ting kowe iso sesideman ting. Nah, Mbak Anting menika putranipun kadang kula sepuh saking Tulungagung Mas Sun Gondrong. Oh iya. Dalang saka Tulungagung Mas Sun Gondrong Mbak Anting Lambangsih. Ya, pun malah ngetutke sampeyan. Sekolahe nang isi Jogja dadine ya wis men berkembang. Ya, le pinter nyinden. Ya. Ngono mah. Sesideman iki diaturke ting. Ya. Nduk Cahayu. Dalem, Pak De. Oh iya gede suarane gede. Wong tampungane angin ya semono nggih. Tampung angin go nendi aku tak takon. Ragane niku lho, Mak. Sampeyan niku nek ngendi kok Ragane niku lak kaya tampungan angin. Asmane sapa, Nduk? Anting Lambangsih. Anting Lambangsih. Nggih, Putrane Pak sapa? Pak Sun Gondrong. Oh, nang Yogya. Boten. Sekolah nang Yogya. Tulungagung. Ngerti nek langsung iki Tulungagung. Sekolahmu nang Yogya. Nggih, Jurusan apa? Karawitan. Kerawitan. Cita-citamu apa? Jadi pengusaha. lho. Iki aku mikir iki ket mau iki rombongan gesek to iki lho Mas iki. Lho kok sik to? Lho anggap Nduk. Jumeh. Jurusan karawitan kira entuk dadi pengusaha napa pripun? Omahmu Tulungagung. Nggih, Kuliahmu nang Yogya. nggih, Isi Institut Seni Indonesia Yogyakarta. nggih. Jurusan apa? Karawitan, Pak De. Nah, cita-citane Pengusaha. Sik to, apa kleru to Mas Gareng? nggih sok kala mangsa sekolah niku tidak bisa menentukan pekerjaan. Enggak bisa menentukan pekerjaan. Tanggaku ki insinyur sakjane nembel ban ya enek kok ngian kok. Celoko. Pengusahane yo isih Usaha gabung apa? Usaha apa? nglumpukke dagelan. Bener. Modar ora. Pinter iki cah pinter yang ngene. Terus nek wis nglumpuk arep mbok kapake. Yo tak kon kerja terus engko setor ning aku, De. Ah, kuwi jenenge pengusaha dagelan. Pengusaha. Sampeyan meh melu masuk lowongan kerjaku po. Kira-kira sejahtera apa ora? Ketoke enek nganu kok, enek tunjangan warung karo toko. Uang makane pira? Ya saknekmu entuk dhuwit to, Pak De. Modar. Jebul gur kon ngemis to. Sepurane aku repot pendak esuk aku dodolan emas aku. Wah. Ayo. Nggih. Dodolan Mas teng pundi? Turut pasar, Pak. Oh. Nggih, Mas, paring-paring Mas, ngoten niku. Oh, ngemis. Heeh. Padha, paguyubane padha. Nembangon, Nduk. Nggih. Si sapa Sitin? Sesidang. Jenengmu? Anting Anting. Lambangse, Pak De. Iya ya, anting lambang. Kok iki kupinge belang? Kok belangi belang piye? Lah nikine putih, niki coklat sawo. Iki sing ngecat ora kabeh. Ya. Lah kok mboten diganti ireng mawon? Engko ndak dikira anu podang kuning silit ireng ora entuk, ora entuk. Gus, iki kaya ngene iki wis perih ra mekakat ngampet ke jam 09.00 mau kok. Ya. Nyanyi apa, Nduk? Menika pamundutan Sesideman. Sideman, Pak De. Sing ngripta sapa? Pak Haji Sukron Suwondo. Daleme ngendi? Daleme Blitar. Nah, gawe mareme ati sing ngripta lagu. Nggih. Nah, bawa lagu demenan. Kok lagu kok Dedan. Sesideman niku napa nek ra demenan? Oh, ya Sesideman ki artine ya ora kok demenan kabeh to ya, Mas. Demenan kula iki siji sideman, loro gubuk asmara ra patek cocok kula. Ora patek cocok. Gubuk asmara kae yen lewat aku kelingan, gubuk kae nate tak nggo demenan. Demenan karo anak elek parlan, mule-mule meteng 3 wulan sing ra penak ngesore niki.
tanpa bantal, tanpa kloso, dek remeh men wong wedok gur diglethekke ning suketan, engko ya dilemek-lemeki plastik, ngono jek disenggaki. Cendol dawet barang digropyok kleru. Cantol cawet. Lah iki serak. Ngarang dhewe ya nek kuwi nek. Cendol dawet tok tekan cantol cawet. Iki. Wis kowe rasa melu-melu. Bocah ki rong turu anduk kowe turu anduk. Iki kok wawisan di memori kabeh iki Tak kok. urus Kok e. diganti cantol cawet. Ora. Aja melu-melu to kowe cah turung ngagung kok. Tak omongke Masun lho. No, bawa sik. Iya. Moji nemro. Duduken lak luput. Wiwitane handir sang peki pria bagus kang olah budoy nyapa to Pak De? Donomu yo ngene piye? Ciri khas. Nyanyi yo ngene sing apik ngono. Lah, ngene engko suwe-suwe terus ngene. Ha. Sowan menyang kutha gedhe. Ngene jenengan. Bedono sing apik to. Kaya Mbak Tidinen mau. Lho, ngene nembange. Nek si Orcarus Pesaurus dinosaurus kuwi benake bros. Lah kuwi kok terus ngene. Ku mubeng mlipir mampir tanggane. Niki mboten gatel kok. Niki. Gatel lho, nek kowe repot tak kukurke. Bentara terus Neno. Nyoba pisan ya ta, tapi pisan tok lurus. Nah, lurus. Pisan wae. Nah, dadi gen penak Pak Mudin. Pak Mudin iki sinten? Lah mati ngene iki rekoso lho Mudin nekuke ngene iki rekoso lho ngene iki. Dadi ben penak ngene. Selendang kuning Kang Sangke kang saking bukit sik salah Apa? Iki kok malah pacaran to Pak De? Apa? Pacaran. Rembug ancel galeng kuwi mau. Durung dil kok iki mau, durung dil. Neno. No. Urung marang bendoro Tia Sulestyo pijer ngincangake alis Ya, terus. no sesideman
Ena liwat kincanging hanismu kuasa angganda urip ono kudu gedhe duwe tak tukoke dhisik apa ingin dadi critane bengi iki mengko ndakne kokean le Gojek ya ora prayoga bener. Kae kok kaya kahanan negara Ngamarta kok geger ora karo-karuan kae sapa sing gawe geger? Aku dhewe ora ngerti. Ayo ngger kek sowan ngersaning Sinuhun Prabu Darmakusuma leladi apa kang dadi kersane ngger. Tan samar pamoring sukma sinutmaya. Kenayo ing asapi sumempen sumempen telenging